Ya, oh bar kuwi lagi Mbak Tatine sing enteng kelas ringan sik, bar kuwi genti gelak kelas berat. Ayo. Ayo gedene semono, saya gede. Ayo. Ning yen cara aku ya cocok kok. Piyayi kaya Mbak Tatin lemu ngono cocok. Piyayi lek gedhe kaya prau, lek ditumpaki ora uling nggih, Mas. Heeh, cara prau. Ora mudah tenggelam. Ayo, Mbak Elisa. Coba kaya apa? Nggih. Kurmati men jumeneng. Ya. Nangis sajroning atiku. Areng yuk. Sae ngagem jilbab wah jan kaya rembulan ingkang menghiasi langit biru ya Mak. Aja ngaten to Mak Cange Yuli mbok aku grogi jujur banget aku grogi mau joget grogi hadir di antara para hadirin para pamirsa kalian ingkang mangku hajat niku kula grogi wangun napa ora gitu tuh rasanya tuh gimana gitu? Menurut pendapat jenengan gimana? Ngeten lho, nun sewu. Jenengan ngerti langit biru nih kok. Iya. Gitu. Ketika dihiasi dengan bintang-bintang itu indah. Namun ketika jenengan ini ngangge kudung, ya toh. Iya. Hiasan bintang-bintang dan langit biru itu sama dengan ditambah rembulan yang purnama penuh seperti cintaku yang penuh kepadamu. Aku harus minum ini. Ngapunten niki mboten gawe isu to Pak Cahyo. Panjenengan tadi lho udah dibilang Bu Kesi satu-satunya niku nggih Bu Kesi niku lho ampun ngaten. Bu Kesi biasane lek iki jam pira to? Meh tengah 12 biasane ngantuk pisan yahene gitu. Bu ngapunten lho Bu, ini nanti ndak menghadirkan isu dikira aku mau gitu loh. Padahal ya lumayan ingin, tapi kan aku tahu. Kan aku tahu posisi. Maksudnya kula niku namung ngefans kalian Bapak Yoyok menika namung mengidola karena salah satu dalang yang pertama kali saya tonton dan itu pun berpasangan sama ibu. Nanti dikira saya merenggut. Itu kan aku gak enak. Bu Kesi. Dalam nyapo. anu maem mawon gen lemu gen sehat nggih.
Sik to. Aku ki kok wis apal to. Angger cah loro ketemu, mesti suasanane ngene iki. Ya. Pripun nggih Bu, niku ngaten niku secara otomatis chemistry gitu ketemu karena mungkin mengidola saya cuma nonton secara digital, lajeng jarang ketemu kalau pas ketemu tuh nyambung dhewe gitu. Iya. Pancen aku Ramaido Elisa. Waiting Tresen because margi kulinten itu. Iku bahasa apa? Bahasa ngendi? Bahasa Jerman apa? Waiting Tresen. Ya iya. Jalanten saking kelenten apa? Waiting Tresen because margi kulinten. Waiting Tresno mergo saka kulino. Yen awakmu mung tak peling to, dalang yen kulino gandeng utawa nyedak sinden. Kulino suwe-suwe atine gogloh, semono uga ya sinden. Mula mau tak weling sore, ujiane 3 perkara sing abot babakan wanita. Coba lek ngerti wong wedok ayu kaya Elisa lek kuat ya. Kuat no aku, kuat. Kuat tenan. Kuat. Maksudnya kuat nggo nyangka loro-lorone apa kuat tetep tresno siji? Ayo diperjelas. Kowe iki yo Lah aku dikruyo aku. Ren, diwangi Ren. Ayo. Ini kan orang banyak, itu tak perjelas nanti aku tertuduh kan aku nggak enak gitu loh. Ngene lho Mbak, nuwun sewu, ngendikane Mbah Hasim, ya toh. Oke. Pripun? Riyen Gusti Allah ki lak menciptakan 2 manusia, Adam kali Hawa, lanang kali wedok gitu. Lah ndelalah nggene omah-omah ki putrane iki mesti dampit, lanang wedok jumlahe padha. Nek gandeng biyen ki akeh perang ya toh. Mbuh kuwi rebutan kekuasaan utawa siar agama. Akhire akeh wong sing maju perang, wong lanang-lanang kuwi do mati. Lah sampai sekarang survei membuktikan jumlah laki-laki dan perempuan kuwi akeh perempuan. Ya, yen nganti wong lanang siji rabi karo wedok siji, iki engko wedoke turah. Ngendikane Mbah Hasim ngono kuwi, ngono. Pripun Pak Dasar? Panjenengan ora cocok. Sik, aku arep intermezzo. Iki yen aku ora nyuwun preso. Nyuwun sewu nggih. Niki lek kula mboten nyuwun preso kiai sing asli sing tenanan, tak tekakne rene Mbah Hasim. Nyuwun sewu, Mbah. Jenengan kedah minggah panggung mriki, Mbah. Niki diperjelas Mbah Hasim. Jenengan sebagai kiai. Niki? Nah, jenengan sebagai kiai, Mbah. Jenengan niku sebagai ustadz kiai sing biasanya dakwah di mana-mana bahwa suami istri itu harus rukun. Sampai enten niku. Betul. Saya juga ada pertanyaan Mbah Hasim. Tolong Mbah Hasim ini diperjelas supaya kita juga tenang ya, Bu. Tak omongin. Kosek. Apa? Kesi Elisa. Nun sewu. Ngate sing Mbah Hasim ki kiai kok iso kok bengoki terus kaya ngono iki lho. Mbah, lho ki diajeni karo santri-santrine lho. Ade kudu ngaturi Mbah Hasim. Nggih, Mbah Hasim. Aku pokoknya orang marem nek Mbah Hasim tidak mriki, Mbah. Harus memberikan jenenge howong nggih Bu. Dadi yo ngene iki ngomong terus nek ora diselesaikan sama Mbah Hasim yo kita cerewet terus ya, Bu. Iya. Kita akan tak omongi Mbah Hasim iki ngandani aku. Pripun? Mas saya jenengane pun kondang, pun sugih sukses. Bojo niku yen sitok kurang. Pokoknya aku ora trimo. Lek Mbah Hasim rong tindak mriki arep tak klarifikasi, Mbah. Ayo Mbah tindak kula parani lho Mbah lek mboten kersa. Luar biasa kersa lho. Ayo Mbah. Mbah Hasim. Dewa Teratawanta ya mungune endra. Tanpa pindan was kasunyatan bareng disanding sinden loro sing do geger perkara bojo. Aku arep nerangne ya rada bingung. Wong kasunyatan godha sing paling abot niku wanita, tur wanita niku kalah karo Glembok Solo. Kalih Glembok Solo. Nggih. Wis to didaya wanita cerewet to kaya ngopo lek diglembok manut Mas Cahya. Nggih. Dadi mulane lek niki wau do eker-ekeran perkara bojo loro. Niku kan dadi lelagon to Mas Cahya. Lagon. Heeh, lek bojo loro kan ra patek meneh wong siji gedine kaya ngono mosok arep imbuh sing model kaya ngene iki. Ngono maksudku. Sik jenengan wingi aku ora ngewangi jenengan, tapi aku ora ngewangi Bu Kesi ora. Wes kasunyatan mari aku wis kadung pengen iki repot.
Nggih. Lah wingi jenengan kok WA kula, enggak apa-apa Mas saya rabi melih, ngoten apa ngono. Lah kula bar terus ditututi WA Kang Garwa. Piye? Pripun? Anu Mbah Hasim ditenono awakmu lek ngrestui. Ngono. Aku ya rada patek wani. Mbah Hasim, nyuwun sewu, Mbah. Jenengan menika kula aturi tindak wonten panggung mriki niku supados saged to ngedem-ngedem ati kula niki lho, Mbah. Oh, sing lara-lara. Dados kok jenengan niku malah ngompor-ngompori bahwa punya yang lain niku boleh. Kula niki butuh jenengan ingkang hitungane niku apal ayat-ayat dalam kitab suci, hukum-hukum dalam kitab suci niku pripun menawi wong lanang niku poligami. Niku disahkan apa mboten? Ben ati kula ayam tekan ngomah mungkin kula mboten tukaran, Mbah. Saderenge nyuwun pangapunten ingkang tanpa pindan. Mergo wong lanang kuwi kridone duweni gragas. Tapi kasunyatan lek akeh ra iso nangani, fawahidah cukup siji ae. Lagi iki. Cukup setunggal. Lagi iki nek dalang digragas-gragasne iki. Rungokno. Aku yo lagi iki jenenge Kiai Tiunggahne. Wong iki jasku iki tak cepot nang kono Mas Cahyo mergo adoh mlakune. Nggih. Sampun terang niki, berarti satu untuk selamanya nggih. Oh ngeten Mbak Arisa nggih. Mulane jenengan nek wis ketok dingin ora usah tek memet-memet rono lah. Nggone Pak Dasar kae luwih apik. Mriko mawon nggih. Iya, daripada rene kok nembung rapat kepenake. Oh nggih. Nggih. Nggih Mbak Sempah kula pun marem padhang nggih. Terus kula niki nggih ati kula jan pikiran kula padhang cerah. Sampun mundi dawuh panjenengan. Aku yo sik lagi iki. Kiai iso tunggal. Jenengan kok iso manut mawon to? Mosok Kiai bengoki lho. Lah mosok Kiai kondang. Lah jenengan Kiai kondang mosok kalah karo sinden ora. Sik Mas Soyo, tak kirimi aku sik nang Merdion sik ngaji. Nggih. Matur nuwun, Mbak. Tepok kene bae digarap karo bojomu Mas Soyo. Iki lek aku ora tegel, iki kok aku mulih ya ruwet tenan Mas. Nyuwun ngapunten, nyuwun duka Mbah Hasim, nyuwun pangapunten. Napa-napa iki. Sakniki panjenengan ngersake tembang napa Mbah? Menika menten Mbak Elisa. Spesial nggih. nggih. Lah aku ki seneng aku Apa apa wong aku ya ora patek iso lelagon aku. Napa anu kompak kalian Pak Dasar? Ojo to Pak, kowe malah ngububi neh. Aku kok diamuk neh lho kuwi. Ya ampun, wong tuwek-tuwek kene bae dadi mak comblang ya iki. Penonton-penonton iki mbah sing rambutnya putih iki lho malah ngompori bojo loro. Alah. Anu Mas Soyo, hobiku niku selendang biru Mas Soyo. Selendang biru. Iya. Sing klasik to? Inggih no. Oh, nggih. Tapi sing nyanyi aja sing kene. Aku mergo pleke karo kene. Oh nggih. Oh, karo kene wae. Jenengan kalih anu Bu Kesi pleke. Duet. Iya maksude kok duet ora lho. Kowe aja ngejak duet aku. Duet Mbah Aku ki Yai. penyanyi dangdut masalahe ngono. Mulane sadurunge ngendang aku wis gendut dhisik tak mriko. Ngoten. Dangdut karo ngendang wis gendut dhisik. Mbah Yai lucu tenan, Mbah Yai kuwi lucu tenan. Wah sungkem kula Mbah kula. Lah mulane kiai niku dipun tresnani kalian para jamaah masyarakat mergo le tutur niku adem. Nah, dengan hiburan maka bisa mencerahkan kepada warga masyarakat termasuk jamaahnya Mbah Hasim. Lha kuwi luar biasa. Saderenge nyuwun pamunten ingkang tanpa pepindhan iki sampun kula nggih. Nggih, Mbah. Nggih. Mergo kanten nututi wekdal mengke kula ajrih lek lelakon menika mboten tutup ngeten. Nggih. Pramila kula tak lumengser saking kene mriki badhe terusne anggen kula ngombe kopi. Nggih, kula nggih badhe ngombe susu, nggih. Iki lho dicawisi susu jahe iki lho ora. Nggih. Anake Pak Mbah nuwun nggih pangestunipun Mbah Hasim. Nggih. Matur nuwun Mbah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sawerane pundi? Mboten. Oh nggih. Sik, Bu Kesi neng kono karo Mbak Elisa. Nuduhke kekompakan malah di dawuhi diberi amanah karo Mbah Hasim. Selendang biru nih sing klasik. Ayo. Ya, Pak kita rukun ya El ya. Selendang songo, ayo. Kita itu karena sajane dadi bojo loro ya. Ampun Bu, udah. Gawe mancing-mancing guys iki senengane. Ning aku barang tak rasa-rasake ya. Dadi bojone dalang iki wabot ning omahe. Abote napa Bu? Ya lek kesel kon mijeti. Urung lek ngladeni sego. Urung daharan niku lho El. Durung nek arep mangkat wayangan. Dalang nyiap-nyiapne properti. Peh aku jane yo kesel. Jane lek aku duwe wakil duwe sedulur wedok kaya awakmu aku yo seneng kok El. Garek dhek kuat ngayahi apa ora? Ora. Aku karo kowe kok pisui terus kok. Imam guyu, lek ngantuk awas kon niku. Yo ben to ora. Yo Mas Dwi yo selendang biru. Ayo. Selendang adalah keindahan untuk wanita. Biru tegese bisa rukun antara Sukesi dan juga Elisa. Rukun lagi iki enek maru rukun ya iki lho.
Harus netizen nang YouTube ben tenang atine bahwa Bu Kesi itu ora segala ora cemburu tenan, ora nyunggi kompor tenan, kuwi mung etok-etok gimmick ngono lho. Nek dene tenan ya ora apa-apa. Manas-manasin mboten. Iki cuman bentuk kekompakan kita bertiga kok. Iya, adik sayangku. Ya. Iya, maduku. Ya. Monggo, selendang biru Mas Dwi. Ngatur Mbak Hasim, monggo sugeng laras punjuk kopi Mbak. Berdua mawon yo. Aku manut aku. Ya sing tuwek sik ra apa-apa. Aku nyadari yen tuwekan. Ora. Hanya selendang biru hamung. Waduh, gregele mbok wek jan luar biasa ya. Hamung. Bar kuwi termangan ayo. Ngono ya kudu enek grenjel-grenjele sing marai sensasi. Iya, gregel-gregel. Ngenaki hati. Batin setiamu Kur selendang tetapan janjimu selendang Elisa. Dek. Hanya
suarane ya apik ya Mbak Lisa. Ning sik apik Bu Kesi tetepan ayo. Nggih no. Senior kula, idola kula. Selendang biru. Alah. Alah. Selendang biru. Biru. Kemayu. Hemong. Ngenaki hati. Neretekan Pak Cahyo. Dek. Mayu. Aku dingonokne rumah saku jari kok teles dhewe to. Ampun Ndoro. Teles iki mau ki lho bar ngingkruan bawa giman teles mulo nggih perlak aku. Baten setiamu. Kor selendang biru. Pak sing kenceng Mbak Lisa. Yuk. Tetep ana janjimu selendang biru. Oh. Sudah puas ya? Nggih Bu Kesi, nggih. Dawuh malih Pak Cahyo. Nggih no. Oh, nggih, men Pak apa? dasar kalau wau ngersakaken Nggih. Sri Huning. Oh, Sri gitu. Huning, Nggih. oke. Gandeng wau amanah sik iki ora tak dum ku sik lali kula mangke dina selak kondur mang jiro lupat 500. Niku wonten tulisane ngate. Nggih estu nggih. Niki nggih kula khusus 500. Lah, Kula niku. tampi nggih, Pak Pak. dasar niki nggih. Nah, pun sah nggih. Matur sembah nuwun. Niki kula salim mboten? Salim no ya. Nggih, matur sembah nuwun, jan. Pak. Le karo Kyai Kakung le bekti tujune ora roh ayo. Ayo. Nggih ngampun ngaten jenengan niku kan dalang. Nggih, Dalang no. itu juga guru. Ah. Jadi kan saya harus itu loh menghormati kan ngaten niku. Mboten kok pripon-pripon niku mboten. Dihormati malah kaya gendera Mbak aku ora ayo. Iki lho Pak Dasar ngesake Sri Huning jenengan. Oke. Nggih. Pak Dasar mungkin ajeng duet kalih Mbak Tatin mumpung kepanggih. Oh sampun. Sampun. Nggih. Pak Dasar nyawang mawon pun marem. Nggih. Nggih. Stop. Apa neh iki? Stop. Loh Pak Dasar kan piyayine halus, lembut. Nggih. Nggih. Jadi beliau wis nadyan tok ingin tapi mampu menahan diri, ora kaya awakmu. Aku kena terus ket mau kaya. Nggih. Mong sak salim lho niki wau. Lah ya salim lah ya kedekatan to ngene Mbak Elisa ya. Nggih. Salaman ki ora apa. Semua sinden juga biasa kan salim semua. Biasa. Kan? Umi juga salim. Mungkin juga malah gini. niku lek anu ngambung tangan kula Nah, nggih. Umi, Winong, Winong, sami. Birgita. Birgita, Sami nggih. kok Bu, kula nggih salim biasa. Nah, Tapi nggih namung mboten kula kumbah. Iya. Lho pancen Elisa jarak kok sing senengane ora. Wong lanang aja kok jarak tak tenani kapok lho. Ampun. Nanti yang di mobil marah nanti. Loh, siapa? Oh ya calon dong. Oh, sudah dapat calon. Semoga ya doanya ya Pak. Alah, muga-muga ndang bar ngono. Tegese bar untuk menjadi perawan dan juga membujang ngono lho, Amin, ndang amin. rabi ngono lho. Amin. Oh, Nek rabi iya. jenengan nggih anu berangkat mboten nek kula kasih ulem. Sudi. Aku paling lek mangkat karo nggo gitar ngono ya. Kemarin jreng nganti berdarah tanganku kowe. Kene iki bawa Sri Uneng napa langsung? Bawono, Oke. 500 kok langsung ora. Sapa ngerti sok lek ulang tahun SMA 1 sok wayangan. Oh nggih amin, mugi-mugi nggih Pak. Nggih. Putri Kangsu Listieng Warni Sri Huning Mastika Tuban. Maaf soalnya biasanya kan Putra Kanjang Surolawe. Yang bener Labuh Tresno.
putra Kanjeng Siralawe. Oh, putra Kanjeng Lek Siralawe. ora ngerti aja malu, takon karo aku. Oh ya. Nggih nyuwun pirsa. Mas napa Pak Dalang? Mas Dalang napa Pak Dalang? Mas Dalang apa Pak Dalang? Bebet. Oh iya. Janganlah. Pak Dalang nyuwun pirsa ingkang banner niku pripun kula di banneraken. Putra Kanjeng Siralawe. Kebiasaan nyanyi wonten campur sari niku kan nggih agak beda ya. Jadi ini mau tak betulin, betul-betul. Nggih, nggih, mboten napa-napa. Putra Kanjeng Siralawe. Nah, iki aja nganti kleru iki. Druk perang brong. Ayo. Ayo. Tak prangkung bajana kara bebela wirat maya Kula kalian ajeng anu matur nuwun kalian bapak-bapak yang pedagang di sana. Tadi mbikake dalan Pak dari kira-kira 2 kilo 3 kilo niku pedagang sedanten. Dilalah penonton juga rame sampai sana itu banyak banget. Tadi bisa dikasih jalan terutama sik bakul lampu yo nggawa mic barang. Tulung ki bintang tamune teko bukake dalan. Wah ini mboten niku kula mboten saged dugi mriki saking banyaknya penonton pada malam hari ini matur sembah nuwun. Nggih, sami-sami. Kula lek sampun meling jenengan to. Ben perjalanan jenengan aman. Kuwi tekane aja bengi-bengi. Oh nggih. Bareng karo aku, ya to. Oh, bareng kalih dalam. Bareng tegese iki iring-iringan ngoten lho, Pak. Lek kebengen kan kebak penontonnya mboten iso liwat nggih to. Lah ya aku balamu, Pak, tenang ae. Bareng Pak Dalang, minggahnya sareng-sareng. Nggih dilalah niku pas wonten kewajiban sanes niku dados nggih dibagi-bagi waktonipun ngapunten, dados rada randat. Tur ya niki wau saking anune bakul-bakul saking komplite kula kan mampir sedaya. Mbak mampir tuku iki pentol ya mampir. Mbak mancing riyen ana pentol. Iya itu apa bakso pentol. Bakso pentol. Ya, iku. Pak mancing riyen nggon iwak-iwak kuwi kon mancing. Terus ditawari busi-busi barang akeh banget. Oh kuwi penting kuwi. Heeh. Wis suara muntek kaya ana busi kuwi. Ayo. Iso lancar nggih. Lancar ayo. Dan wurung srihuning gugur dadi mustikaning tuban menika lho Mbak Elisa ugi wonten dawuh saking Gus Arba. Nggih. Panjenenganipun paring dawuh nyuwun gending pepiling dipun dangdutaken. Nggih. Menika ugi request saking Mbah Yai Hasim. Nggih. Mangke Srihuning sak rambahan langgam dilajengke pepiling. Pepiling ngaten. Nggih. Monggo tarik Mbak Lisa. Yuk. Srihuning mustika tuban labuh tresno lan samaya bati marang Raden Wiratmaya kang wis tresno
Nderek nyimak Mas Yoyok Cahyokuntadi mugi rancak samudayanipun sukses selalu. Saking kadang kula sepuh ing Klaten Mas Kisno iki lho Mbak Elisa. Oh nggih Pak Kisno. Parang monitor. Monitor live streaming niki nggih kathah yang live streaming ya Pak. Terima kasih dari jauh dari berbagai belahan dunia nonton wayang malam hari ini. Nek dilumpukke ning kene tumblek-blek ora sedeng nggone tekan kono-kono. Ya, iki tumblek-blek ora sedeng. Sedeng-sedeng ora. Dilalah konten apa teknologi baru digital live streaming iki membantu sekali. Piyayi-piyayi saged menikmati wayang dari manapun tempat, disambi karo ngono ya iso, disambi karo turu ya iso, disambi karo ning sawah ya iso. Bebas. Saiki ra iso nonton dipirsani sesuk. Besok bisa. Nggih, sip. Katresnane wirat maya Arba.
Mbak Lisa saged istirahat sebentar. Ayo, iki ganti Mbak Tatin Lestari Handayani. Men jumeneng. Monggo Mbak Tatin. Monggo mriki kula entosi. Penontone wis ngenteni. Oh Mbak Tatin aturan mriki Mbak Tatin titot Sugeng dalu. Sugeng dalu. Nggih. Ngapa kok lemes nek karo aku kok lemes? Lah kuwi nyawang awakmu wis wedi dhisik kok. Kenapa? Lah kamu itu kalau lihat pria itu menteleng mripatnya itu loh. Ya jen mripate ngene iki mosok kan merem. Iya, nggih. Menika suwe mboten pethuk pripun kabaripun? Alhamdulillah sae sehat pangestu jenengan. Alhamdulillah. Jenengan lah nggih sehat mawon. Nggih, alhamdulillah sehat. Garwane tasik Mas Tulus nika. Nggih tasih masa ya arep piye? Ya tasik ngono dadak ngegas iki nyapa lho. Jenengan nggih tasih Bu Kesi. Oh, abadi. Ayo. Kowe guyumu ra penak kowe guyumu. Saya ora percaya kowe. Kok ketoke kok arep mbribik kancaku bareng. Sampeyan ora ngerti. Napa? Gimik drama di dalam pertunjukan ini ngoten niku. Witing tresno jalanan mau piye bahasane Bu Kesi? Witing tresen apa? Because margi kulinten mau. Jenengan ki kulino gimik nek engko suwe-suwe seneng tenan piye ro? Hah? Apa? Apa ora krungu apa piye nek omongan kurang cedhak ngene? Jenengan kulino bareng cedhak gawedhi, Pak. rasa dicedhake ya jan gedhi. Ayo. Jenengan kulino ngono kuwi karo Elisa. Mengko nek suwe-suwe seneng piye? Ya ora bakal wong ya aku duwe iman lho, Mbak. Wong ki ora mesti iso diwolak-walikke atine lho. Kadang muni sengit ana paribasan sengit kuwi ndulit ki ya ana lho. Ya ora, sengit kok ndulit ora. Yo ngeyel. Ora iso saiki karo telek iki lak sengit to. Ora mungkin wah sengit karo telek tak dulite, ora mungkin ngono kuwi. Kuwi peribahasa dienggo wong nek kanggo wong karo wong ora karo telek. Lah ya paribasane ngono kuwi. Sengit ndulit apa ora. Gur lek pancen sengit lek pancen seneng ora usah dulit-dulit langsung ngono ae lah aku kuwi malahan ora. Langsung. Wani apa? Wani apa piye? Ora. Kene kok le. Nggih menika nderek sowan wonten dalemipun Pak Arba nggih kalian Bu Siti ngitanaken Kang Putra. Nggih Mas sapa namine? Ayo sapa? Mas Al. Bagus? Al? Albib. Albab Albib. Labib Nur. Jenengan maca ya. Sapa jenenge? Labib Nur Irham. Nggih, Mas Labib menika mau mengucapkan selamat menempuh bentuk baru buat Mas. Piye to iki kata-katamu nek ngono kuwi? Lah piye? Lek wong manten piye ucapane? Selamat menempuh hidup baru. Oh iya, lek ulang tahun. Selamat ulang tahun semoga panjang umur. Lek sunatan. Selamat menempuh bentuk baru. Sing baru kuwi bentuk sing piye? Hah? Kowe iso ngucap kudu tanggung Mau jawab. kan jenengan ana meni kulup-kulup mau lho. Heeh. Lah kulupe ilang. Dadi bentuke baru. Carane wong ki maune nganggo ora nggo helm, saiki dadi nggo helm ngono lho. Iki sunat apa numpak sepeda motor ora. Kuwi omong teko ndi-ndi Ya ora. maksudnya Dongane piye? Dongane mugi kagem Mas sing dipun sunataken menika saged dadi putra ingkang soleh. Ngabekti kalian tiang sepuhipun mugi pinter le sekolah. Heeh. Ngabekti karo sapa? Tiang sepuhipun. Kowe muni ngono ki ra izin. Lah ngapa? Lah kowe karo mbokmu karo maratuamu gualak. Mbokmu lho seprene minggat ora mergo kok getaki terus. Ya ora, nek wong wedok kuwi ya tak kandhani Pak Dalang. Nek wong wedok kuwi galak kuwi tandane tresno. Nek wong wedok kuwi wis meneng wae berarti kuwi nesu. Nggih ta, Bu? Sing muni betul mau sapa iso? Kandhane nek wong wedok iki wis muni meneng wae sak karepmu. Kono, ngono ki wis berarti wis saking jontonge, saking nesune ning nek wong wedok kok bola-bali ngomong ngene berarti kuwi isih sayang. Iki ketok iki anu Pak Arbai lek golek bintang tamu kleru. Kabeh ngelok-ngelokne aku to ki mau. Iki jane karepe kowe iki rene iki kon ndukung aku ora melu ngelok-ngelokne aku ngono. Betina dikoroki menika aja
karo Elisa ya panggah ketwingi karo Elisa anggar anu gawe. Sik, aku ra entuk karo Elisa. Ya ente. Jangan-jangan kamu Kenapa? kamu ketahuan. Ya enggak lah. Kamu juga suka sama aku. Enggak level. Hah? Enggak level. Kok level piye? Karena aku udah gemuk, kamu juga gemuk. Masa kita mau gemuk-gemukan? Ayo mosok gulat ya. Masa arep sumo ayo. Iya. Janganlah. Heeh. Iki lho Mbak Tatin mau saka Pak Dasar Daminto, yaine lenggah ya. Sugeng dalu Pak Dasar. Panjenengane wau sampun WA kalian kula. Wong dandan ayu-ayu ngono mbok selfie kok gek kirim ke aku. Lho Pak Kepala Sekolah ngendika ngono. Bahasan kula kirim alah ayune ngono ki. Pak Kepala Sekolah. Iji menika Pak Dasar menika wonten nek ra percaya tak duduhi WA. Ayo, Soale WA-ne Pak Dasar menika pun mlebu WA-ne kula. Dadi WA-ne pesene ta pesene. WA-ne Pak Dasar sampun mlebu WA-ne kula. WA-mu mlebu WA-ku. Gitu lho. Oh, chat-e Pak Dasar. Iya. Ngechat sampean. Iya. Dilabur men resik ngono ya. Kok dilabur ta? Lah jare dichat. Chat. Maksudnya iki nek apa to bahasa liyane cah? Maksudnya iki kirim-kiriman pesan ora dichat kok raine dichat ngono piye maksudnya? Oh iya.